Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun ing ikilah kitab sitin kalawan nyebat asmane Allah sifate Allah Rahmani kang maparina nikmat gede ing dalam dunya lan akhirat sifate Allah Ar-Rahimi tur kang maparina nikmat cilik ing dalam akhirat poloko. Wala wis ngandika sapa syekhu guru al imamu kang dadi imam al alimu kang weruh kang alim al alamatu kang banget weruhe atanapi kang banget alime al awhadu kang dewe ing dalem ilmune kang dewe ing dalam ilmune Abul Abbas rupane Abul Abbas Syihabud Dunya kang dadi obore dunya wadini lan agama. Ahmadu rupane Syekh Ahmad bin Ahmad Syihabuddin bin Hamzah Ar-Romli kang bangsa Romlah Al-Ansori kang bangsa Ansor Asy-Syafi'i kang bangsa Imam Syafi'i madhabe. Syaka muga-muga nyiraman sapa Allahu Gusti Allah karahu ing pesareane ya Syekh Ahmad sobibar rahmati kalawan sok-sokan rahmat atanapi kalawan rahmat kang den soaken atawa den pilihaken waridwana lan karidwan waskannahu lan muga-muga netepaken ya Allah ing ya Syekh Ahmad fasihal jinani ing surga kang jembar annahu karena satune Allah alama ing atase barang ya syau kang ngersakaken ya Allah iku qadirun kang maha kawasa wa bi ibadihi lan kalawan pira-pira hambane Allah iku latifun kang ulas asih khabirun tur kang waspada. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kalau nyebat asmane Allah Ar-Rahmani kang maha ulas Ar-Rahimi kang maha asih. Alhamdulillah tawi sakabeh puji kang papat iku lillahi tetep kadue Allah Rabbil alamin kang mangerani ing wong alam kabeh. Wassalatu lan utawi rahmat atanapi wassalatu lan utawi rahmat lan takdim wassalamu lan kasalamatan iku ala asyrafil mursalina muga tetep ing atase kang luwih mulyane pira-pira kang den utus kabeh Sayyidina tegese Gusti ingsun sadaya Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase pira-pira keluargine ya Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan para sahabate Muhammad ajmaina tegese sakabehe. Amma ba'du anapun ing dalem sause maca bismillah alhamdulillah sholawat lan salam ing atase Kanjeng Nabi Fahada maka utawi ikilah kang hadir ing dalem ati musonif iku ta'likun anggitan suwiji alal muqaddimati ing atase muqaddimah al ma'rufati kang den kinawruhi bisitini kalawan aran sitin hartose 60 apane masalatan masalahe li syaihil imam alimi kedua atanapi milik syekh imam alim Abil Abbas Ahmad Az-Zahidi kang ahli zuhud tagommadahu muga-muga ngawrangkani muga-muga ngawrangkani ing ye
Syekh Ahmad Sofwallah Gusti Allah birahmati kalawan rahmati Allah yahulu kang mudar ya Syekh Ahmad al-Fadhoha ing piro-piro lapade ya sitin wayu tamimu lan nyampurnakan ya Syekh Ahmad mafadaha ing piro-piro paedah ya sitin wa asalulan jaluk ingsun Allah ing Gusti Allah min fadlihi saking kurniane Allah al-jazili kang agung ayan fa'a ing yanta muga-muga ngamanfaataken atanapi maparinan manfaat ya Allah bihi kalawan Syekh wa huwa leutawi Allah maiku hasbi dat kang nyukupi ing ingsun wa nikmalan iku sabagus-baguse barang wani malan iku sabus baguse sopo al wakilu kadat kang den pasrahi utawi Allah qala wis ngandika sopo al musonif rahimahu muga-muga welas ing musonif sopo Allah taala Bismillahirrahmanirrahim bismillahi kalawan asmani Allah ar-rahmani kang maha ulas ar-rahimi kang maha asih pada ngawiti musonifil basmalati kalawan bismillah iktidaan karena arah-arah anut bil kitabi kalawan ayeuna kitab al-azizi kang mulia nyatane Al-Qur'an wa amalalan karena arah-arah ngamalakan biqauli sallallahu alaihi wasallam kalawan dawuhane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam golo amrin dibalin utawi saban-saban perkara kang anduwene tingkah bagus ikulah yubdau kang ora den kawiti fihi ing dalam iya amrin opo bi bismillahirrahmanirrahim kalawan lapat bismillahirrahmanirrahim fahuwa mangka utawi ya kulu amrin taheta kang kidik barokahe rawautis ngariwayatakan ing hadis sofa Abu Dawud wa mana dibalin utawi manane dibalin aya halin tegese tingkah wasyanin lan kelakuan yuhtamu kang den wilang-wilang gati bilang-bilang penting opo bihi kalawan ieu hal wa mana qaulan utawi manane lapad al ikuna kisul barokati kang sudah kaberkahani hadza utawi ikilah ma fidihni utawi ikilah ma fidihni teh iku bayanuma pepertelani barang labuda kang ora kana ora iku maujud atanapi labuda kang misti kumawujud minhu saking iya ma'ema tegese barang layu stagna kang ora dan alap sugi opoan maripatihi saking ngawaruhine iya ma minal furudi nyatane saking piro-piro kaparduan jam'u pardin yaiku jamani lapad pardin atanapi mundek dipanyangkeun ma jam'u pardin ari lapad purut teh eta jamana lapad pardin bahwa wataya pardin wal wajibulan kang wajib iku mutaro difani kang tunggal makna karone illa fil haji angin dalam haji final fardhu maka saunyun wasatune fardu fihi dalam haji iku bimakna rukni kalawan makna rukun wa amal wajibulan anapun utawi kang wajib iku bahwa mangka utawi wajib iku ma barang ada kang ngaliyani ya ma al fardhu was sunata ing fardu lan sunat walamma kana lan samang-samang saono apa al furudu piro-piro fardu iku kotlutut laku terkadang den ucapaken ieu furud bi kutubil fikih ing dalam piro-piro kitab fikih halal arkani ing atase piro-piro rukun duna syuruti hale oranan piro-piro syarat asyara mangka gawe syarat sopwal musonif ila dafi iradati dalika maling nolak
pakarpane mengkono-mengkono itlaq biqaulihi kalawan dawuhan musannif al wajibati kang wajib ala madhabil imami netepi ing atase madhabe Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi utawi rahmati Allah iku alaihi muga tetep ing atase Imam Syafi'i huwa utawi Imam Syafi'i tahiku al imamul a'zamu imam kang ayana agung al mujtahidu kang ahli ijtihad Abu Abdillah tegese Abu Abdillah Muhammad bin Idris wayaltaki lan tetemu ya Imam Syafi'i ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam semertane Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi abdi manapin ing dalam abdi manap qala wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tolabul ilmi utawi nyuprihe ilmu iku fardhatun banget dan parduakan ala kulli muslimin ing atase saban-saban wong lanang muslim wa muslimatun lan wong wedon muslim arada ngarepakan musannif bil ilmi kalawan lapad ilmu al mu'arrafi kang den ma'rifatakan bil alifi wal lam kalawan alif lam ilmal amali ing ilmu amal alladzi huwa kang utawi ieu ladzi iku masyhurul wujubi kang den masyhuraken wajibe alal muslimina ing atase pira-pira wong kang muslim la gweru ora nono ieu saliyane ieu ilmu amal wa fi radil musannif lan iku tetep ing dalam pakarpane musannif kalam Ibnu Abbas utawi dawuhane Ibnu Abbas badal hadis ing dalam sawise hadis isyaratan karena arah-arah dadi isyarah ila dalika maring mengkono irad maring mengkono iradun bil ilmi wa qala lan wis ngandika safal Fudail bil Iyad Syekh Fudail bin Iyad fi maknahu ing dalam ngamaknaane ieu hadis kullu amalin utawi saban-saban amal kana kang ono ya amal alaika ing atase sira iku fardun fardu iku fatolabu ilmihi khobar kulu mangka utawi nyupri ilmune ieu amal alaika ing atase sira iku fardun fardu pamalan utai barang lam yakun kang ora nono apa amalung amalaken bihi kalawan ieu ma alaika ing atase sira iku fardun fardu iku falaisa khabar ma ieu mah falaisa mangka ora nono apa talabu ilmihi nyupri ilmune ieu ma alaika ing atase sira iku biwajibin kalawan kang wajib